Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti, wejangan Jawa. Derek-derek sedoyo, iki aku arep jawab pertanyaan, ana pertanyaan yang komentar gitu. Cek tak nyeruput kopi dhisik dulu. Kalau memang Islam ya harus pedomannya dari Kanjeng Nabi Muhammad. Kalau jauh, bahkan jauh sekali dari tuntunan Kanjeng Nabi, ya bukan Islam. Loh. Pedoman kula niki ya saking Kanjeng Nabi tuh. Dados sing ngeten lho. Pedoman kula niki memang istilahku pedoman sing tak terapno niki dulur nggih. Kadang lek didelok, lek dirungokno iku ancene bedoh karo ustad-ustad sing ceramah dulur. Ngoten. Bentene nopo? Dalam segi bahasa, dalam segi cara penyampaiane, terus yes akeh bedone dulur. Mergo ngene dulur. Aku iku biyen kan diwejang mbahku ngene lho, diwejang mbahku. Ajaran Islam sing sak temene iku ngene lho le. Dadi aku diujang kok ngono kae mbahku. Tek tak tampa lho. Masuk neng akal sehatku, tak terima nang ati nuraniku, wejangane mbahku. Tapi akhirnya aku disisipi karo mbahku ngene lho. Le, sebenarnya kowe ora cukup mempelajari tentang ajaran Kanjeng Nabi sing sejati iki. Mergo ajaran Kanjeng Nabi iku tahapane ku ana papat. Lah sing tak wejangno ning awakmu iki tahap sing ketelu lan kepapat. Lah sing kesiji lan keloro iki gawe modal awakmu gawe nyebarno ajaran Kanjeng Nabi sing berbudi pekerti luhur iki. Ngono. Mergo sejatine ajaran Kanjeng Nabi sing berbudi pekerti luhur iki jare mbahku dulur. Iki kudu disebar luasno, kudu di tanam nang bibit-bibit para umat Islam, umat Kanjeng Nabi iki. Ngoten. Anjene wis wajib lho awak dhewe sebagai umat Kanjeng Nabi ya kudu ngekeki kawruh ilmu marang kabeh umat Kanjeng Nabi sing ana ning alam donya iki. Iku wajib. Tapi yen kepingin berbagi ilmu ngono ku anjane ora cukup nek belajar ilmu belajar ilmu tahap 1 kedua istilah syariat tarekat ora cukup. Yo ora cukup cuman bisa ngandalo hakikat lan makrifat yo ora cukup. Nek cuman ngandalo hakikat cuman ngandalo ilmu syariat lan tarekat ge nyebarno ajaran Islam iku engko bakale ndadekno keblinger neng wong awam. Lah nek cuman hakikat lan makrifat sing di jabarno, sing disebar luasno, iki engko bisa ndadekno kemusyrikan lo kekafiran. Jadi kan repot. Dadi kudu njangkepi kabeh. Iku ben pesene mbahku ngono. Nah, ceritane iku ngene dulur, biyen iku dulur. Biyen para sahabate Nabi kan mlebu ning pulau Tanah Jawa nyebarno ajaran Islam kan ngono. Lah biyen iku ya wis ana cekcok, ya wis ana komunikasi, perjanjian lan sak piturute kan ngono. Mergo biyen ajaran Jawa iki wis diserahno nang para wali songo sing gampang iso dipercaya karo wong Jawa biyen. Mergo wali songo biyen ya bibit-bibite saka Jawa. Memahami ilmu tradisi karakter wong Jawa kabeh. Nah, para sahabat Nabi iki biyen mlebu ning pulau Tanah Jawa langsung nyedeki nyedeki para wali kan lho. Nyedeki akhirnya ana komunikasi, ana perjanjian ngene. Cara kasare gitu ya, cara komunikasine aku karo panjenengan ya ngene. Iki ngene.
Aku iki ate nyebarno ajaran Islam, ajaran kebajikan, ajaran cinta damai, ajaran kelemah lembutan, ajaran berbudi pekerti luhur. Nah, diyakinno ngono karo para sahabat. Ya apa nih? Piye carane aku ben iso nyebarno ning pulau Tanah Jawa iki? Akhirnya ditampani karo para wali diomong ngene. Aku pengen ngerti ajaran sing arane berbudi pekerti luhur iku kaya apa? Tolong jelasno, terangno, jabarno nang kene. Akhirnya dijabarno tak. Yo nangkep memahami temenan para wali songo. Wong para wali songo iku cara ngono biyen iku wong jenius pada zamannya iku wong jenius. Pinter ning akal, ya pinter ning ati ngono lho. Iku para wali. Akhirnya bareng dijabarno wis paham para wali ku akhirnya ngene. Para wali ku istilah iku ngenyang lah, istilah iku ngenyang yo gak ngenyang. Cara ngono dudono barang. Ngene lho ajaran Jawaku, ajaran Jawa sing ning kene iku ning pulau tanah kene iku tak dudui ngene. Diterasno tak. Nah, iki saling beradu argumen lah terus. Sing para wali ngomong kelemahane ajaran Islam yang para sahabat. Lah para sahabat yo ngomong kelemahane ajaran Jawa yang para wali. Akhirnya dipek jalan tengahane njaluk inti sarine dhewe. Sing para sahabat sing para wali ku takok sik. Para sahabat Nabi, apa sih intine ajaran Islam? Aku takok intine. Intine sing mbok karepne ku apa? Jadi akhirnya para sahabat iki ndudui inti sarine. Ngene lho. Ajaran Islam itu yang penting ajaran sing berbudi pekerti luhur iku iso menyatukan umat supaya umat iki mang duweni akhlak sing apik. Yen akhlake apik, bakale bisa tumuju marang Gusti. Ngono. Lah, iki inti sarine ajaran Islam wis disebutno karo para sahabat nang para wali. Akhirnya para wali nimba, "Oh alah inti sarine kaya ngono ku." Sebenarnya ajaran Jawa iki ya duwe inti sari kaya ngono ku. Cuma perjalanan menuju ketuhanan, perjalanan menuju akhlak sing apik iki sing beda. Terapane iku beda. Ngono jarine para wali lho. Akhirnya ana perjanjian lho. Para wali akhirnya ngomongno ning para sahabat. Piye nek aku gawe ajaran Islam iki tak gawe kaya ngene? Apa ganggu ajaran intimu para sahabat? Nah, para wali ku ngenyang. Jadi para wali iku ngenyang njaluk ajaran Islam iki digawe ngene, digawe dengan budaya kaya ngene, dengan tradisi kaya ngene, oleh apa enggak? Gak apa-apa. Nah, istilahnya kok ngono ku. Istilah iku para sahabat iku ngekeki patokan, gak apa-apa sing penting ora goyah tekan akidah Islam iki. Nah, misalnya apa? Misalnya ngene dulur. Para wali ku ngene. Iki para apa jenenge wong Jawa. Nah, iki misale dulu ya. Misale iki para wali iki njaluk nyang-nyangane ngene perjanjiane. Iki wong Jawa gelem nglakoni sembahyang 5 waktu. Gelem nglakoni sembahyang 5 waktu. Tapi ana gambare Pandhawa lan gambare gunungan wayang neng panggone salat iki mang oleh apa enggak? Bahkan sing didep iki gunungan wayang karo Pandhawa 5. Iki dadi pedomane wong Jawa. Nah, misale kaya ngono iki misale. Oleh apa enggak para sahabat? Akhirnya para sahabat nangkepi, nek iku pancene dadi budaya lan tradisi lan simbole wong Jawa. Ya ora apa-apa, ora masalah, monggo. Nah, para sahabat Nabi ngomong ngono monggo. Sing penting orang metu saka akidah Islam. Istilahnya orang metu saka akidah Islam iku mang ora sampai dadi penyembahane, ora sampai dadi pengagung-agungane. Tetep Gusti Allah sing nomor 1. Para sahabat ngomong ngono. Lho iya, tetep. Mergo iku mung simbol. Dadi ning jero musala iki mang, ning jero tempat ibadah iki mang mu ana keris, ana gunungan wayang, ana wayang Pandhawa lan sak piturute. Jadi terus para sahabat Nabi itu ora masalah. Mergo iku dadi mung simbol.
simbol ajaran Jawa dalam menjalankan ajaran Islam, ngono lho. Nah, iku perjanjiannya koyo ngono ku. Iku mang cuman gambaranku tok, Dulur. Gambaranku lan apa iki ya? Wis tak dudono lah marang panjenengan niku pathokane kok ngono ku lah. Jadi biyen iku wis tau ana perjanjian kaya ngono ku Dulur. Perjanjian, komunikasi supaya iku berjalan lancar lah. Ora dadi permusuhan antara para sahabat karo para wali. Akhirnya kan enak. Podo-podo cerdas podo-podo SDM tinggi nih, podo-podo duweni ati nurani para sahabat nek para wali. Akhirnya kan gathuk Dulur. Akhirnya sepakat ajaran Islam bisa ditampa nang pulau tanah Jawa. Ngoten. Wis padha kaya sing tak jabarno iki Dulur. Pedoman iki sebenarnya tetap tuntunan iki tetap tuntunane Kanjeng Nabi. Cuman tata carane iki aku gak iso kaya para ustad utawa para yai. Ngoten Dulur. Dadi mboten sami, tapi tujuan kula niki ngugemi ajarane Kanjeng Nabi sebenarnya. Pun salah tangkap, pun salah paham, pun keblinger kali sing kula sampaiaken iki. Ngoten lho. Mugi-mugi niki saged damel pembelajaran kita. Iki iso dadi pepilingku ya pepilinge panjenengan sedaya. Aku iso eling nek aku iki kudu bener-bener sing hati-hati yang jelas ning panjenengan, mungkin ya panjenengan akeh sing kurang paham ya iso sing paham. Dadi aku sing njaluk sepuro ning panjenengan. Nggih pun sakmeten Dulur nggih ngapunten sing kathah pek menawi enten kelepatan kula nyuwun ngapunten. Kekilafan nggih kula nyuwun ngapunten. Kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.